Opo-opo airnya diopo. Dewe marem Lega. lagi iki lho penyanyi rakajen belas Rakajen piye apa? lah kok ya enek lho mosok gara-gara serak mbok kon ngombe terus iki lho Nuruti dirimu lah lah timbang iki mbok semoni, mbok sindir dengan lagu Kok kan sih yo awakmu langsung Nyanyimu kan beda karo aku. Nah, Minor jajal, minor, bes. Beda, mulane suarane kowe beda karo kancane. Kowe ngono dhewe, kowe ngono dhewe. Membiak mayun paman. Suarane. serak basah ngapa? Ora enak nyanyi. lirike gak kuwi to Ora. lah suarane